Hadirin dimohon duduk kembali. Menika kala wau saking ibu-ibu PKK Harmoni Dukuh Pendem Wetan. Lagu kebangsaan 3 stansa. Para bini sepuh, para sesepuh ingkang winandeng pakurmatan langkung-langkung Ketua DPRD Provinsi Jawa Tengah Bapak Haji Sumanto Sarjana Hukum Miwah, Bapak Bupati ingkang kepareng Hamakili, inggih Bapak Camat, para kadang sutresna pametri budaya, tata cara salajengipun inggih tanggap wara utawi sambutan saking Ketua Panitia HWD HWN Paguyuban Dalang Karanganyar Ki Sulardiyanto Pringgo Carito. Sumangga wekdal kula aturaken sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak Ketua DPRD Provinsi Jawa Tengah, Bapak Haji Sumanto beserta keluarga. Yang saya hormati Bapak Camat Tasikmadu, yang dalam hal ini juga mewakili Bapak Bupati Karanganyar. Yang saya hormati Ibu Eni Chandrawati, anggota DPRD Kabupaten Karanganyar, juga Pak Eko Pujianto, anggota DPRD Kabupaten Karanganyar dari fraksi PDI Perjuangan, Mas Budi Prasetyo, juga anggota DPRD Kabupaten Karanganyar yang saya hormati, Bapak Kepala Desa seluruh Kecamatan Tasikmadu yang saya hormati, beserta staf desa seluruh, Bapak Ibu yang saya hormati, tak lupa teman-teman dari Seniman Karanganyar yang malam hari ini hadir yang saya hormati, juga semua teman Paguyuban Dalang Karanganyar yang saya hormati dan saya banggakan. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kita kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa pada malam hari ini. Kita diberi kesempatan untuk berkumpul dalam suasana yang penuh kedamaian dalam rangka sosialisasi kebijakan publik pemerintah Jawa Tengah melalui media seni tradisional. Yang kebetulan pada malam hari ini bersamaan dengan peringatan Hari Wayang Nasional dan Hari Wayang Dunia. Terima kasih saya ucapkan pada Bapak Haji Sumanto, Sarjana Hukum beserta keluarga yang telah memberi fasilitas mensupport kegiatan teman-teman Paguyuban Dalang Kabupaten Karanganyar sehingga acara peringatan Hari Wayang Nasional dan Hari Wayang Dunia pada malam hari ini bisa terlaksana dengan baik. Bapak Ibu yang saya hormati, hari ini adalah peringatan Hari Wayang Nasional yang ke-7. Tetapi 11 tahun yang lalu, Badan Pendidikan Internasional UNESCO telah menetapkan bahwa wayang tidak hanya wayang kulit, wayang di seluruh dunia ini menjadi aset kebudayaan milik dunia 11 tahun yang lalu. Sehingga wayang kita, wayang kulit, wayang gedok, wayang kancil, wayang madya, dan lain sebagainya adalah masuk di dalam kasanah budaya tak benda yang diakui oleh
Badan Pendidikan Internasional. Bapak Ibu yang saya hormati, sebuah kebanggaan pada malam hari ini teman-teman Dalang Karanganyar berkumpul selama kurang lebih 30 jam akan menyajikan cerita dengan serial lakon Bharatayuda Jaya Binangun. Pada kesempatan ini peringatan Hari Wayang Nasional dan Hari Wayang Dunia, kita mengambil tema nandur ngunduh. Apa artinya? Bahwa di dalam Bharatayuda Jaya Binangun ini adalah perang dharma, perang karma. Kalau di dalam bahasa Jawa, sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing ngutang bakal nyaur, sapa sing gawe bakal ngangguh. Ini adalah filosofi dari perang Bharatayuda Jaya Binangun. Akan ditampilkan oleh 23 dalang Kabupaten Karanganyar yang akan menampilkan kisah secara beruntun mulai dari cerita Seto Ngraman, Bisma Gugur sampai dengan Abiyasa Muksa, Baladewa Muksa. Sehingga nanti akan kita tampilkan kurang lebih ya hampir 24 jam. Sehingga Bapak Ibu yang malam ini belum bisa hadir, besok siang, pagi sampai sore taksih saged rawuh wonten mriki malih. Sonten terus kita akan selesai kurang lebih jam 10 malam kurang lebih. Mila mangke Bapak Ibu monggo menika dipun biyawarakaken supados mangke saged rawuh dhateng dalemipun Pak Haji Sumanto wonten ing Pendem Suruh Tasikmadu. Dan pada malam hari ini Bapak Ibu, atas keparengnya Pak Manto dan keluarga, acara malam ini kita dikasih door prize yang luar biasa. Ada sepeda gunung banyak, ada kulkas juga banyak, kompor, magic jar, TV juga banyak. Sehingga monggo Bapak Ibu nanti bisa mundut undian yang ada di meja panitia, untuk mudah-mudahan penjenengan mendapatkan yang beruntung pada malam hari ini. Yang selanjutnya juga disediakan dahara nunjukan, di belakang ada UMKM yang disediakan dari hari ini sampai besok malam. Sehingga monggo nanti boten sah rebutan menawi sampun wancinipun panjenengan ngunjuk dahar saged tindak wonten sak wingkingipun dalem menika. Bapak yang saya hormati, yang terpenting kami teman-teman Dalang Kabupaten Karanganyar mohon doa restu karena kita menyiapkan fisik selama hampir 30 jam. 30 jam mudah-mudahan nanti mboten tele-tele Pak Manto. Tahun kemarin kita sampai 36 jam. Hari ini kita siapkan 2 kelir sehingga nanti akan bisa bergantian dan persiapannya bisa cepat. Matur nuwun kanca-kanca karawitan pada malam hari ini. Karawitan kita siapkan 4 sip Pak Manto. Jadi ini sip pertama nanti sampai subuh. Teman-teman sampai subuh. Pesindian tidak boleh ngantuk. Harus semangat. Terus mangke subuh sampai dengan jam 3 sore ya Mas. 3 sore kita siapkan karawitan sip kedua. Jam 3 sampai jam 8 malam, 9 malam kita siapkan. Selesainya nanti teman-teman Dalang Karanganyar yang akan ngiringi teman-teman yang pentas terakhir. Sehingga kita butuh waktu 30 jam. Teman-teman sing kira-kira wis krasa nguyuh ya entah nguyuh. Gendang awake sehat lagi. Matur nuwun, mohon doa restu semoga nanti bisa berjalan dengan lancar dan terima kasih teman-teman Dalang Karanganyar, Bapak Ibu menyebut Pak Manto ini bapaknya wayang Jawa Tengah, bapaknya wayang Kabupaten Karanganyar. Dan juga Bapak Pembangunan Kabupaten Karanganyar, tepuk tangan untuk Pak Manto. Makanya saya sudah betul-betul ngejak teman-teman Dalang ini, nek kowe ora melu kebangetan gitu. Karena kegiatan kita disupport betul. 4 tahun yang lalu konco-konco Dalang ini urunan. Nah, hari ini kita disupport betul. Dahar kita dikasih, minum dikasih. Enjing-enjing ora kitang pira jadi sangoni ora usah pucet kabeh tenang wae. Gitu. Matur nuwun Pak Manto, tepuk tangan untuk Pak Manto. Terima kasih, mohon doa restu semoga acara Hari
wayang nasional yang ke-7 dan juga 11 tahun wayang dicetuskan sebagai salah satu karya budaya agung dunia senantiasa mendapatkan rahmat dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Ada yang lupa satu, malam hari ini live streaming Raya Multimedia. Silahkan nanti disampaikan kepada khalayak sehingga acara Hari Wayang Nasional dan Dunia yang disupport penuh oleh Bapak Haji Sumanto, Ketua DPRD Jawa Tengah bisa berjalan dengan lancar. Matur nuwun sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi tepuk tangan untuk Bapak Ketua DPRD Provinsi Jawa Tengah, Bapak Haji Sumanto Sarjana Hukum. Matur nuwun. Mekaten inggih tanggap wara utawi sambutan ingkang kaping sepisan. Kalajengaken sambutan ingkang kaping kalih utawi tanggap wara ingkang kaping kalih inggih menika saking Bapak Camat Tasikmadu. Sumangga wekdal sakcekapipun Pak Camat monggo kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya, salam sehat, salam Karanganyar baru, sesarengan bangun Karanganyar. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Yang terhormat Bapak Sumanto, Bapak Haji Sumanto Sarjana Hukum selaku Ketua DPRD Provinsi Jawa Tengah. Yang kami hormati Pak Eko, Bu Eni, Mas Yayut, Mas Budiwol enggak Budi dari DPR Kabupaten Karanganyar fraksi PDI Perjuangan. Yang kami hormati Forkopimda Tasikmadu hadir secara pribadi Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil atau yang mewakili. Yang kami hormati Kepala Desa Suruh beserta jajaran perangkat Desa Suruh. Yang kami hormati juga Pak RW, Pak RT, sesepuh bini sepuh, semua warga masyarakat di lingkungan Suruh. Puji syukur, mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwasanya di malam hari ini kita bersama-sama memperingati Hari Wayang Dunia atau Hari Wayang Nasional dalam keadaan sehat walafiat. Yang selanjutnya kami menghaturkan pamit permohonan izin dari Bapak Bupati kita dan Bapak Wakil Bupati kita. Kebetulan panitia mengundang kedua-duanya. Namun demikian karena malam hari ini juga ada peringatan Hari Wayang nasional dan dunia di tingkat kabupaten, beliau mewakilkan saya untuk menghadiri kegiatan peringatan wayang yang ada di dalemipun Bapak Haji Sumanto. Beliau titip pesan kepada panjenengan semuanya, titip donga mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat, pinaringan panjang yuswa, binerkahan rezeki ingkang berkah barokah. Ingkang salajengipun kawula ugi matur nuwun ingkang saageng-agengipun bilih nuwun sewu kegiatan kebudayaan terutama wayang di Kecamatan Tasikmadu niku minimal 40 dina pisan niku mesti ana wayang. Lah ini diprakarsai oleh Bapak Haji Sumanto sekeluarga. Jadi monggo penggemar-penggemar wayang tentunya ini adalah kesempatan untuk panjenengan semuanya mengingat atau sekali lagi melestarikan budaya wayang. Dan kalau mau sampun diaturakan sama ketua panitia bahwasanya 11 tahun yang lalu UNESCO itu mengakui
kemudian oleh pemerintah kita melalui Kepres nomor 30 tahun 2018 bahwasanya tanggal 7 ditetapkan sebagai hari wayang nasional. Nggih, mudah-mudahan pagelaran yang non-stop ini nanti semuanya pinaringan sehat, Pak Dalang, Pak Yogonipun semuanya, dan nanti dapat berjalan dengan lancar, semuanya pinaringan sehat walafiat. Mangaten ingkang saged kula aturaken kirang langipun nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan Bupati Karanganyar lumantar Pak Camat Tasikmadu sampun kasembadan. Ingkang salajengipun tanggap wara utawi sambutan ingkang angka 3 saking Ketua DPRD Provinsi Jawa Tengah Bapak Haji Sumanto Sarjana Hukum. Ngiras pantes nuninggih Bapak Haji Sumanto Sarjana Hukum kepareng hambuka pagelaran Ringgit Wajocal kirang langkung 3 jam. Wekdal kula aturaken sumangga. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang saya hormati Pak Camat Tasikmadu, mewakili Pak Bupati, anggota DPR hadir, Bu Eni, Pak Yayud, Pak Eko, Mas Budi, dan Pak Anung yang hadir pada kesempatan malam hari ini, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Ibu-ibu sedayanipun, Pak Lurah ndi kira? Pak RT, Pak RW, ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, saderengipun monggo sami panjataken puji syukur wonten ngarsipun Allah. Dalu punika saged silaturahmi nonton wayang dalam rangka Hari Wayang Dunia yang sudah disampaikan oleh Pak Ketua Panitia. Iki sik nonton oke meniki aku curiga gimana? Iki arep njaluk hadiah kuwi paling ya. Nggih cocok. Lah nonton wayang dienggo apa Jutan? Kok ya ngerti rata umum gitu lho. Nggih, matur nuwun. Jadi ini Hari Wayang Dunia yang memperingati adalah Paguyuban Dalang Karanganyar. Niki sik nanggap Paguyuban Dalang Karanganyar. Kula namung kadapuk ngekei nggon. Dadi kuwi yo yurane kanca-kanca kuwi. Iurane kanca-kanca niki. Jadi ini menjadi bagian, saya berharap cuma 24 teko sesuk sore gitu aja. Ning dalang-dalang iki ra gelem teko wengi. Kuwi padha ra kesel ngoten. Nah sing berat kan sing ning mburi ya, basa jayengan-jayengan kuwi lho. Nah niku kan berat niku. Nah kula usulke ngoten niku mboten gelem. Ning kajenge bedhek-bedheke kesenian tradisional wayang niki untuk dilestarikan. Nggih. Jadi pemerintah itu ingin melestarikan budaya ini kan banyak, kita harus melestarikan budaya kita karena siapa lagi. Nah ini saya punya usul. Mak kades-kades ini ora iki. Pak Bayan, ini dikumpulke karo BPD.
Dadi yen ewoh ngoten nika digawe mantu apa tetakan kuwi kon nanggap wayang ini iki. Gawe perdes cocok mboten? Engko yen ra gelem nanggap wayang ngoten iki rasah dikei layang. Nah, kuwi lagi mlaku, Pak. Nek wayang kabutan seni tradisional ngoten nika lho. Ya nari, ya ngopo nek mantu itu pakai seni tradisional. Yen kuat ya nanggap wayang. Wong mantu ki rugi apa bati to asline? Nah, aku nek gelem nanggap wayang engko bati lho. Donge arep nyumbang 50 dadi 100 kok ya to. Nah. Niku ampun guyon lho niku Pak Carik, ngomong Pak Lurah, BPD celuk. Kumpulan iki umpama piye umpama wong digawe kuwi kudu nanggap seni tradisional. Yen ora ngono ora bakal. Wong nari wis ora ono kok. Biyen arep mantu ngono kae kene iki mantu ngono kae tari-tarian sik ngoten niku ta. Nek suke ya nanggap seni apa. Aja gur campur sari wae kowe iki. Dadi dibuatkan perda. Tarian ngono kali 500.000 cukup to ngono. Kuwi anak-anake jenengan kon sinau nari. Nah nek wis nari ki engko dikekke perdes. Nah, peraturan desa yen mantu kudu nanggap seni tradisional. Yen ora ngono ora dikeki layang. Kuwi mesti nanggap kabeh kuwi kok. Sampeyan kira-kira cocok napa mboten niku? Lho cocok lho, masane cocok kok gawe perdes. Itu kalau di Bali begitu Bapak Ibu. Di Bali itu gawe peraturan desa. Jadi nek pembukaan warung kuwi ya kudu nanggap kuwi. Nah, nari-nari ngono, ora apa-apa. Selama itu disepakati warganya. Nah, wingi mesti sampean bati kabeh sik mantu-mantu kuwi. Ora diutang mengko, ya ta? Nah niku, ini baru bisa dilestarikan. Nek kalau hanya dihimbau, wah kudu nanggap seni tradisional, nah, sampean wah larang ragate kopian nek wayang. Nah ngene sik cukup nanggap wayang mesti engko bar mantu tuku mobil sampean. Ya. Seneng lah mboten? Nah ngoten dadi mengke kula suwun dipikir mboten napa-napa. Soalnya mantune akeh ngoten niku kan wah engko seni tradisional ini juga akan berkembang. Jadi harus ada yang mempelopori. Nah, DPR ini ngandani nek sing gawe perda ning provinsi wah berat kabutan. Di desanya masing-masing. Nah, ngoten. Niku kula kei ilmu sampai nek dadi BPD kae. Iki dalang-dalang sik dadi BPD nek ora. Wah, we gur tanggapan wae marai. Nah, ngoten usul oleh. Niku peraturan jenenge perdes. Nah, niku mengke iso seni tradisional di situ, tari sedhira aja suwe-suwe saiki suwe disengeni wong kuwi engko. Kira-kira 10 menit gitu kan. Itu bisa melestarikan budaya. Ngoten. Nggih dadi ngoten mawon niki. Soale pun meh telung sip kula mboten dugi nggih. Nah niki dalange petang sip nggih. Hadiah kuwi engko ya telung sip. Ya, sesuk nek pengen hadiah rene neh kuwi njaluk kupon kuwi yen orang mbok gawa terus senengen to. Hari ini nanti enek kulkas pit kuwi apa neh. Komplit kulkasnya 2 pintu kae regane 2 juta kae. Engko soalnya tak omongi kowe nak bar itu mesti didol kok. Nah, kuwi kira-kira sampean ngerti regane dinyang murah-murahan aja gelem. Nah, sepedane kira-kira ya karo tengah lah. Tipine 32 in kuwi ya 1.800.000. Kuwi sik ngekeki dudu aku Bang Jateng. Ngerti yen kene enek wayang, tak omongke tenanan timbang aku kuwi mbok sing ngekeki aku malah kleru Bang Jateng kuwi enek wayang hali wayang duwo kula kei door prize Pak dikeki niku. Kalih Bang Jateng niku Jawa Tengah mriku.
kalih BKK Jawa Tengah. Nggih maringi niku. Nganggo telung sip niku, nggih. Bengi iki nggo sesuk awan karo sesuk bengi. Ha iya ta. Ha yen ra ngono kowe engko bar iki mulih kabeh soalé kok. Iki gampang wae iki wong nonton wayang kok ora gelem akehane doorpes tak jalukke lho ngoten mawon. Nah niki sik jalukan niki. Iki terus terang. Dadi ben ngertos Bang Jateng ngerti peringatan Hari Wayang Dunia 30 jam dikei doorpress niku regane pun kula sebutke kowe yen mbok dol kowe ngerti ancer-ancere ya ta. Kira-kira karo tengah ngono ya wis ben ra apa ngono ta. Nah niku mengke kabeh angsal dalang kabeh oleh aku ya nggawa anu ki aku nggo siji aku. Iki tak umumke dadi yen dalang sinden anak-anak kabeh engko ora enek peraturane oleh kabeh. Wakae dalange oleh niku salahé ngono kuwi. Iki ku sing oleh iki sing apa jenenge? Sing amal kebaikane apik ya ta. Nah. Kalau sing nandur mesti ngunduh nggih Pak Sular kan. Wah, iki kok ngono kuwi. Dadi yen kowe ora oleh berarti tanduramu urung jero lah iya ta. Nah ngono digawe ngono ya. Aja mikirane wah aku ora etuk lah kuwi ngono. Niki ngoten niku. Niki engko sing nandur ku mesti oleh. Nah, mangeling-eling to wis niku. Nah, mesti oleh niku hadiah apa pas ndek utang apa anake pas rande apa lah wingi oleh. Biasane ngoten niku. Nggih, ngoten nggih. Njing-njing nek ajeng mriki melih ngoten niku. Dadi iki engko tak undi ping 3. Nah, engko sesuk mesti sik teko wae kabeh. Iki ra tak umumke ya ngerti wae. Nggih ngoten mawon matur nuwun. Mugi-mugi kanthi peringatan Hari Wayang Dunia memberikan semangat pada warisan kita yang tiada nilai harganya. Kita bisa hanya memelihara supaya itu tidak lali, ora lali. Nah, tadi saya sampaikan lagi, tadi Indonesia Raya toh, itu 3 stanza ciptaan W.R. Supratman pertama kali. Nah, niku bunyinya kayak gitu nih Bu. Mau sampai yang buri iki lagu iki apa lagu anyar ngono aku ngrungu. Kuwi nek demben sekolah SD iki diwarai. Nggih mboten Ibu-ibu niku. Ning sah saiki mungkin ya ora ngerti blas. Anyak paragraf stansa kedua ketiga ngono wah iki ciptaane dhewe iki ngono. Kuwi ciptaan asli. Nah sik nyanyi mungkin ya ora ngerti kuwi ya. Nah ning wis apik tak kei hadiah wingko untuk penyanyi 2 juta ya. Nah, ngono ngoten. Nggo kas kuwi yo ben semangat. Nggih ngoten mawon. Matur nuwun. Mugi-mugi terus dikembangkan para seniman jangan khawatir terus semangat nggih. Suatu saat mesti zaman emasnya akan terulang kembali. Dunia itu akan berputar. Iki rada kumpulan ngeten iki terus dipelihara sambil ngasah supaya lebih baik dalam seni budaya yang adiluhung. Matur nuwun dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim. Hari Wayang Dunia hari ini dilaksanakan. Matur nuwun billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Luar biasa. Matur nuwun Pak Haji Sumanto Sarjana Hukum. Ingkang salajengipun inggih menika sarah terima ringgit wajucal, serah panampi ringgit wajucal. Dumateng para kadang dalang ingkang sami kepareng hangombyongi nunggih sedaya dalang kasuwun jumeneng wonten sak ngajenging pepanggungan menika kawiwitan saking Ki Sulardiyanto Pringgo Carita, Ki Waluyo Nata Carita, Ki Anggit Laras Prabowo MSN, Ki Fakih Nugroho Sarjana Seni, Ki Bayu Kisworo Sarjana Seni, Ki Fajri Nur Salim,
Ki Sularno Nata Carita, Ki Sujarwo Joko Prihatin Sarjana Seni, Ki Isna Indro Prastiyo Sarjana Seni, Ki Dalyun Darjo Martono, Ki Sukino Jati, Ki Dwi Hananto Bayu Aji Sarjana Seni, Ki Sunardi, Ki Dr. Heru Santoso. Salajengipun Ki Aang Wiyatmoko Sarjana Seni, Ki Madit Darmadi Sarjana Seni, Ki Hanang Sinardowo, Ki Radipta Husen Asrudi, Ki Benowo, Ki Tukul Cipto Wardoyo Sarjana Seni, Ki Aris Murtopo Sarjana Seni, Ki Canggih Triatmojo MSN, Ki Irwanto Sarjana Seni. Dumateng Ketua DPRD Provinsi Jawa Tengah kepareng nyerahaken ringgit dumateng Ki Sulardiyanto, Ki Dalyun Darjo Martono Miwah, Ki Sujarwo Joko Prihatin. Singgah singgah kala singgah pansumingga turga kala sumingkir sing asirah sing asuku sing datan kasat mata sing tenggak sing awulu sing abau kabeh padha sumingkira ing telenging Jalanidi. Para pinisepuh, para sesepuh ingkang winanteng pakurmatan, serah panampinipun ringgit wajucal ingkang kepareng badhe katindakaken para kadang dalang ingkang cacahipun 23 dalang wiwit menika ngantos minjang dalu kirang langkung 51 jam. Durpresipun wonten 3 sip menawi boten klentu. Dalu menika mangke kang badhe dipun aturaken cacahipun wonten gangsal. Binjang-enjang siang cacahipun wonten 3. Lajeng dalunipun mangke durpresipun ugi 3 malih dados gangsal kaliyan 6 cacahipun 11. Wonten magic chair, wonten kulkas, wonten TV, wonten sepeda gunung yang tidak sedikit nilainya. Ingkang menika dumateng para sutresna pametri budaya, monggo mangke kados pundi pagelaran ringgit purwa kanthi tema nandur ngunduh utang bakale nyaur. Sapa nyilih ngulihke, sapa gawe bakale nganggo, sapa sing nandur
bakal ngunduh nandur becik ngunduh becik nandur ala rasakno dhewe. Nah, ingkang salajengipun kawiwitan para kadang menika mangke kawiwitan saking Ki Sulardiyanto. Mendet seri Baratayuda wiwit saking Seta Ngraman ngantos Bisma gugur. Sugeng mirsani, sugeng midhangetaken kula ingkang mangka pamiwara sedaya kalepatan nyuwun pangapunten sesandi. Jaya jaya Wijayanti, rahayu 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 ingkang sami pinanggih. Akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Larata larata Sang guru kula yen amutusa Sang Sri Duryudana kula Kanjeng Eyang aja wigah-wigih aja mangu-mangu perang jagat angka 4 sinebut Baratayuda Jaya Binangun wis dumadi. Baratayuda kuwi perang dharma ya perang karma. Perang walsing bebuden sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nganggo gawe bakal nganggo. Iki perang donya angka 4 sinebut Baratayuda wis dumadi. Tok sumbering perkara Duryudana nggonmu ngukui. Kawibawan negara Ngastina ingkang sak temene Pandhawa kang ngandarbeni wajib. Beguguk nguthawaton patrape Duryudana nganti ngewuhake kabeh. Para gegedhuk, para anung sak negara Ngastina. Ramamu Prabu Salya, Yayi Penemban Durna Dipati Karna. Kabeh raja 1000 negara padha samapta nggone mbiyantu Duryudana ngadepi perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Sing tetek rasamu aja wigah-wigih Duryudana. Kanjeng Eyang Duryudana mboten wigah-wigih. Dinten menika Duryudana sampun samapta badhe ngadani Baratayuda Jaya Binangun. Mila kula ngempalaken sangyaning para anung-anung. Pareng kula badhe ajak mlampah sesarengan ngadepi Baratayuda Jaya Binangun. Para pendhok ing nyuwun wangsuling kawibawan negaring Astina. Waton sampun jengkelang kandhane Duryudana. Wah, bagus Duryudana. Bagus Kurupati, bagus. Tembung kuwi sing tak enteni. Yen kowe wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Titi mangsa ketok ora etok tekanipun bapa ning Pakuwon Bulu Pitu krana Bratayuda wis dumadi. Lilanana penggali anak Prabu Duryudana. Titi mangsa iki kalungguhan senopati. Sangka Pakuwon Bulu Pitu tak jaluk pun eyang ingkang bakal madeg dadi senopati Pakuwon Bulu Pitu. Wah, eyang. Aturaken sewu gemeng panuwuhing tanpa wami. Kanjeng Eyang takondha sampun kersa madeg Suranendra dados senopati saking Bulu Pitu ya. Mong iki mengko aja rame-rame nggone maju payudan Duryudana. Aku mung butuhake pengabit loro. Siji Pendhita Durna. Angka loro Prabu Salya ing Mandaraka. Kuwi ingkang ndak suwun dadi pengapit tengen lan pengapit kiwa. Nadyan to anung-anung kang padha mbiyantu ora kena sakarepe dhewe. Sebab Baratayuda iki perang sing mawa tatanan. Kanjeng Rama Mandaraka sampun midhanget dawuhipun Eyang takon. Inggih. Mangke kula ingkang badhe ngapit lampahipun Begawan Bisma ing takon. Oh inggih. Ingkang Bapak Sokali mengkang badhe ngapit lampahipun Kakang Penemban Bisma ing takandha. Kakang Dipati Karna Patih Harya Sangkuni. Aja wedi kangelan. Dina iki samaptakna prajurit yen perlu suraka sing bata rubuh.
para bendara baka mangga mulya nandhingi yudhane Kanjeng Eyang Begawan Bisma ing Takanda. Kadang padha ranten becik besok hamen demo baris baris kang prayitna wasaranta wong ing Darawati sanega awak Pandhawa lon-lonan tak tumuju ana ing Tegakuru Kasetra Prabu Salya Begawan Dana amping-amping ana lakuku tumuju ning Tegakuru Setra. Dara apa? Surak mangambal-ambal. Surake para prajurit ana ing Tegakuru Kasetra. Sajake sangka sisih kana, Dara. Iya, karepe piye?
Bulu pitu wis ngetokake Senopati Kengiyang Mahatma Bisma ing Takandha. Wani kowe Dara? Iya. Juna Koko Prabu Cumadang dawuh. Ora perlu mingkuh. Lakuning kodrat jidaring lakon pancen kudu mangkene. Kowe aja mingkuh nggonmu ngadepi lakon iki. Bratayuda pancen wis tinakdir dening jagat. Perang jagat sing wis ora bakal bisa diwiradati. Lajeng paringipun Kanjeng Koko Prabu. Iya. Manjing Sawetara. Kanjeng Hyang Utara, Kanjeng Hyang Pracampa, aturana tindak kene.